Hah, wes tau. Ipi. Iya. Bos e wong piye? Bos, Mas lho, Bos. Apa lah ngomong ae kuku. Ngopi ora penak. Soki kopi ngono. Iki mau lho, ana wong tuku. Duwite arep mlebu rek kena nemu. Ora mlebu lho, tak deloki. Ya ora iki tak yo engko ah. Wong dene wektu tak yo ngenteni sik. Lah piye? Wong lagi sepi ngene iki. Opo? Yo tangkun wis. Ora iso, ora ono iki. Tak nggo modal nah iku burung kecukupan ono kok. Mau ora mung tenan. Buan akeh iki. Ora ana. Iku kok tanggung kudu ngel karo bos iku piye arepem iku. Bos e pahite ngene. Baru sugih lho asine. Duite lamber ah. Wong sugih ngono, pahite kok ngono duite ape nggo nyicil tuku patok oh piye. Kok ngeten ngono, princiane. Ini ku jenenge jaman-jaman ku ora ono. Lagi banyu ae ngono, ora ono ngono piye. Betah kerasan nggih bet kene. Blas asline nek ora kepeksan ngono. Tenang ae. Engko ana wong pesen. Duite engko dijopol ae. Sopo sing pesen? Pokoke mau ku jarine iku pesen botolne kon netral langsung ning aku wegah. Apa meneng ae cepol ae iki. Ya lah, coba ae. Sing didol foto, Kang. Gak. Martabak. Foto ngene, Mbak. Ya emang kok nek boto setak kok ngono. Iya betul boto kok. Iya pengen omah mau. Boto semene iki tak adil murah, ben bangkrut bosku. Pokel soalnya wonge. Wis akeh mau rene nggo duit pira wis ngono ae. Tak tambani. Aku ya butuh botol 2000-an. Nek mek ngudut mek iki tok e. Nek sithik 300 bener. Piye, mbok tambani? Piye, Dek? Tampani lah. Ya bela. Iya ran, langsung minggat ae kok kene. Wis ora ono bumbung. Ayo. Iki tak hitung sik ya Kang. Heeh, terus sik. Lah ceblok. Mung kowe. Tenang kok sithik. Nih 200. Telu saya kat duit telah. Wis setorno 200 ae. Wis kok, aku bos. Saya tak mobil kol. Ya Kang, yo muat botol iki. 2000. Yo. Lokasi endi, Kang? Itu lali. Itu lali lokasine. Yo engko sing duwe botol engko melu numpak kowe pokoke. Ya aku tetep karo encuk engko. Ora melu bongkar iki aku nglimpe bose kok. Ku bongkar kowe lah, engko kosong tak imbu wis ku gampang kowe ambil aku. Terus kentok kok THR kok bose bareng ah, potongan rego. Lah iya wis yo. Kang kok sedih lukas diterno Kang. Ngono. Lah jam pira kira-kira? Yo engko paling setengah papatan tekan omong wis. Aku iya wis gampang iku. Nek balik. Nek tak rasa-rasane sing tuku wong edan. Iso. Lu masker kok bathuk tangan ra ndek pilih jam ora wong koclok. Aduh. Kakang ndang lunga kono ngopi-ngopi sik jak kena ya. Oji bos. Wis ora kakan cangkem, pek nokor sisik. Ana cuk, turuti cuk, daram cuk. Ndir. Sik ora iki. Wah aku. Piye? Toran aman ora? Kebeneran bos. Di mono wong tuku. Nek tukune mek sithik. Piro lah? Separo. Kudu mek separo. Lah piye daripada ra ono tuku lho, kuku. Sithik-sithik disyukuri kok.
Ya wes di duite gorene sih. Yo iki lho, ini malah campur duitku wong. Oh ngapusi kowe malah. Lah ngapusi kowe go opo ngke kundaraku. Yo niat ngapusi kowe tak. Yo gorene duite gorene. Sik tak hitungno. Wes kabeh iku. Cenglem ngono iki duitku. Piro iki mang? Yo mbok wong tuku anane iki mau duitku 40 duitku karo Cuk. Lan ku mocok ngetok. Lho kok mek 200 iki piye? Tukune piro ngono go? Tukune mek 100 boto. Dadi 100 boto ndak berego 200 ah. Dadi mbok warai di iki. Yo wes. Iya lho, lah bayaran ku ndi? Bayaran piye lah wong duit iki ku ora balik modal kok. Tapi tak go modal neh kok. Bukan piye iki. Lah kapan bayaranku? Yo sesuk kok. Ngurusi wis nggir. Mumpet aku iki. Apa nyanyi aku? Bener bose pae. Bengi cepet. Ngene kok kowe ape rambut cepul mau ku piye? Wong ngene mau ditunggak ning bayaran. Ya aja ono bener e dicepul. Ya bos keparat iki. Soale motor pengen digrebno. Iya bener. Aduh, Bos ora di sana lagi. Ning gigi. Mas ngopi. Iya. Jebret, nang mortengno. Anu iki, patut. Warna sih. Apa aduh ah? Dengan YouTube barang. Mau dia kata. Ready. Mana gura aku. Aku Gura rak rangka ujuk. Dia. Wow, aku betul kerja nang kono. Bose kowe te ya udah. Iki mau aturan duit, nyepul mau. Telah ya. Enggak, Dok. Itu tidak. Separunan 30 juga ngopi sih, ngopi sih. Kopi gua tenang. Ikut tenang. Ya wes lah wes. Ini iki lho. Gua nakah. Ora ono. Ini piye ini iki? Tanggal tuh modal. Ini bang dak yo moro dae. Kowe cek duwe utang bang piro? Heeh, ijek dua aku. Aku 50. Aku 100 ya. Terakhir bayar iki aku. Ya ora aku terakhir. Bangnya rumah jam berapa? Jam berapa? Berapa nih? Oh, lagi betul kok. Empok jam 1 kan. Ingenan. Ora sekirane bae moro rene. Aku kok delik. Aku tak sing ngataki. Wis ngono ae. Jam 1 ya, sesuai santai ngopi sih. Sabar. Iki piye? Tiba ngape telepon? Jam 1. Jam 1. Oh enak. Askirane kok kono suara motor Supra. Kan otomatis bang plecet. Kira ono sing motor Supra. Wong ono suara motor Supra. Orang kene ngatur strategi ku mau. Pokoke kok diatur ben supaya kene ra ketarik ngono. Yo. Ya saking kene buma. Buma. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Suwak-suwak bukumu kok suwak dilang ngono bang kopon. Iki lho Mas. Utangnya jenengan iki karek satu angsuran Piro duite? 50.000. Aku iki ku mbok cekak model piye ra metu getahe. Waduh, Aku mau kuku lho, bayaran kok bosku urung dibayar. Buan rame iki. iki
piye ngene iki? Cek mana ini ae milih rumah sakit apa kuburan? Iya, bener. Lah sing Mas lucu mandi. Oh, tilik dhewe kalau wonge nang jero kalau. Aduh, Ngono dan gua parani rumah. Mas. Oh, utangnya jenengan kare 2 kali usaha. Ora aku lagi. Niki piye iki? Utangnya jenengan iki lho. Wes. Gue utang ora gelem dibayar. Aduh. Piye ngene iki? Tarik sis, moyo. Iki yo nyumbang cuk wong piye lah maune tipak bose kene. TB tak kawin besekane semangat tuh berkate. Yo ah. Aku. Ya saiki wong kawinane wis dienganane kok. Mosok lah. Tunggal lho gua waduh bekek iku goro-goro bos AA iku boto-boto gedeng iku coba pratno wong ae sesuk. Yo. Siap juga anggap. Apa pane tekeni jiwane. Ngelus. Iki. Kan bocah lagi dingi sore kuwi bebek kawin ya. Akan anu. Aku yo mek 20.000 ora kocok kenal. Yo sekarang plau mati kan tau roh piye nae. Kok Dimas pokel kowe ra bejine cuk. Karepku ah. Lah terus kadung petik ngene. Ya Allah, paring ana duit, suwelah. Lah salah sini. Gusti. Nomor WhatsApp jodohku 08 piro ya? Paring ana setunggal sing gemati. Nonton kalih 3 sekawan nggih kula purun. Kalau harus dikawin aku kapan yang nyusul? Aduh, gua cuk, buang. Monggo. Iki. Bener. Wah, di sini. Iya nara. Ini tuh nyau bener lho. Kok bisa tahu kenal kok. Wah, Saiki piye kabare kok? wah nyonyor. Nanyar piye? Aduh, wis judul ra ketemu. Tiwasan di buah sih pokel lau. Ojo nanti saiki. Botonan. Usung mano lah aku. Ora masalah, penting nek ono kayone. Lah yo piye nah, sithik-sithik nyembung urip iki po ah. Yo iki ngejak. Yo cek mambu dulur iki kluthak-kluthuk dhewe dak cabut gawe piye nah. Iki tok sing tanggame, Pak. Yo yang bisa gua lewat Iya. kok ayo iki bocah gede lho. Cilik. Lah iya. Piye nah, jenenge kehidupan yo. Ya wis muga-muga wae langgeng sama awak. Iku Dadi mau bojom. nang jero, Dik. Ya sana bareng ngaji ke sawon beli perang. Orang piye lah. Malam pertama ada perang. Macul. Lagesan. Iya. Masa bojoku nunggu apa ana sih? Iya, aduh. Iya, orang mana? Gelas iki. Bukan mana dia super ini. Gua. Iki lho. Oh, repot. Alah wis kok jenenge bala wis sambi. Ya turan dudu gandul iki. Kurang. Iki depan. Iki enak kok. Iya. Oleh disambi. Awal bermakan mau masih. Alah ora ngono kok aku reti ki ora ono masakno. Iki ngecewon. Ya iki po lho. Yo sanggup guyon. Iya. Aki disambi. Ya. Langsung ah. Ayo, saiki ya. Iki ya, Mas. Bala aku mang pikirin. Malah. Oh, saiki nek aku tak sempet-sempetno yo sepurane ndingi rasa melu resepsinan lho. Yo iki Matur suwun tenan aku. Matur suwun tenan.
Ayo makasih. Tadi, yuk. Ya, Ayo sih, Luk. ya. Assalamualaikum. Salam. Bon.